Titiku kuwi to. Lah karbu sak remason lho kowe iki. Swara akhire apa koyo mendo apa piye kowe iki jane iki? Rewak kuwi wong karbu PWK 30-an kok. Betul 30 apa ya sak remason guran. Wong RE kok karbune 30-an apa bocah gemi. Aku ki joki derak. Joki drak numpak GL e. Seko nyantol cangkemno lho, joki drak tai. Tau itu. Malah guyu ganco iki. Itu aku mendem cah iki mabuk aku. Kowe ning ndi iki posisi? Desa Panglipuran Bangli. Wis tau rene to kae. Lah. Oh. 25 kuwi dulurku, aku ning kene iki lho. Apa dulurmu? Wis ndek omah nomor 20 kuwi. Apa iya ndi ya, Dra? Iki ning omah nomor 20 ning mburi. Wedi ini lali aku, ngabari lali aku. Alah tayo, kowe diparani ra gelem nyethuki bocah kaya peli ya dhewe. Sorry ya, najis gue. No aja, wah kecak gancok ya dhewe iki kok. Hei, motormu tukono strip GL ae lho. Tau itu. Oh, ndak kok tak plan acara Magetan 6 Juli ra mesti kok tak plan. Hei, budala tulung agung ae 15 Juni. Acara tuh stroke los player sak jebole knapotmu iko. Pokoknya coba toh angger bebas bayar aku melu aku. Los player wis sak jebrote knapotmu kuwi. 6 Juli aku wis aku. Iki arep jebrone motor untuk numpak kinge kenan bensin lho kowe iki. Mungkin iki mandek tur kenan bensin iki. Mantek tur gak ada ngasu. Hei, Ye. arep kok oboh model piyen? Ya yo kuwi wong magnate wis kimcil. Wis sporting. Kimcil sak kabilatore. Kaburatore PWK 30-an nek tuku regane 500 sen meneh tenan. Aku mitasi kuwi 600.000 kuwi. Pun suarane jen meneh. Lah kuwi mek boros bensin tok mlayu kagak kuwi. CD ini tak tuki CDI RE King Ori wis upgrade. Kiproke NMAX jen meneh tenan. Astri hiber aku gonjang. Di upgrade iki apane? Lah iki asine CD imitasi kok. Gawe di upgrade tayo jane. Panggilan. Sekali teko, panggilan sekali teko aku tak pelip nes. Panggilan sekali teko ayo ngajar ayo. Sing ngajar sesa. Endi lho tuku sego apa lho iki? Sego Padang. Yo, panggilan segone teko sego Padang. Padang jinglang. Kowe liburan ngono piye, Cek? Endi motormu ndi, Cek? Delok, Cek. Ning parkiran kono kok. Kowe liburan ngono piye Jawamu? Demi ning dulurku kok ngeyel ke. Wo kono. Lah usah duwe dulur Bali piye ceritane kowe iki? Makane rombongan dua setruk marang dulur aku kok nang kene. Kanca to setruk. Iya. Wah, lha kaya manduren barang kuwi apa kuwi coklate? Aras kak lho kopi. Kopi, oh. Kopi Bali. Wah. Aku apa mampir kene ngabari aku. Kacang ini nang kene. Ah, tai, kowe apa tai? Telepon ae kon marah sing gelem dhewe. Ayo PK yang kalah nyapa iki jegur kolam ngono ya. Kuwi nggon apa lho? Ngendi kuwi aku ndaro? Kuwi ning ndi kuwi? Kono dulurku Desa Panglipuran kuwi nomor 20 kuwi kan nomor 20 ning kono. Liburan iki nggon nggih sembahyang kae, tak parani pertama kae. Ya wis ada adat iki lho. Lah iya. Lah kuwi ngendine kone? Iki burine to, iki bagian buri. Kuwi villa ngono ya cara-cara. Penginapane, kowe kan foto nang ngarepe kae. Oh. Aku lebu nggon sewa sandan iki mentok kan penginapannya kene jenenge. Oh.
Weh liburan ngono piye cara-cara Jawamu? terus kok liburan ini. Bukan lagi yang. Sekali teko. Indos villa ngono ya. Bukan lagi sih. Iya. Homestay. Iki boyo 2 stroke iki. Undane arek iki jalaran. Apa iya? 50 juta wis mesti aku. Gila ku ya apik weh. Gila kalau nek merek spesial barang ku yo. Di budal acara bejan mirang-mirang nih mekuran. Wong dek undane mati jenelek ku aku ora gelem kok. Saking menine ya. Saking mendomu kuwi. Udah main terus. Apa kegiatanmu ngene iki? Kali ini iku ngomong.